Awakmu nek iso suluk. Tahu kenal dalang sapa iso suluk barang ngene. Akbar, Pak. Ngaku. Kan ya, nama saya Niken Salindri. Kediri punya bos. Niken Sayu, anakku wedok ya deh. Kene nduk, bocah kaya. Ya, dan orang ngira mbiyen nalika kelas loro SD melu Madangkara mbiyen wis saiki iso wis balah melejit jenenge angger warung angger stasiun terminal sing disetel Niken Salindri kabeh. Ya ngono lho kan aku ning warung angger anu ning tanggaku setelane ya sampean. Ha iya ngono kuwi. Pak Dalang jenengane kenal kali Niken. Kulino ngambungi ya ngono. Ayo Ken ngadeg Ken coba kaya apa Ken. Iki nyantai-nyantai Ken karo kangen-kangenan. Yayi nek kaya ngono. Saya dhuwur. Kelas pira to Nduk saiki wis Nduk? Kalih, Pak. Kalih SMA ya? Nggih. Engko bar iki terus tahun ngarep terus kelas 3. Rencana kuliah neng ndi Cahyu? Teng pundi mawon? Pundi mawon. Oh iya. Lek cita-citane teng Solo, Pak. Syukur lek neng isi Solo terus jurusan pedalangan ning aja gelem diulang dosen yang jenenge Halin. Ora gelem piye? Pak Halin niku sing pundi? Mboten niku nggih sae niku luar biasa suarane apik. Hoping kula niku. Nggih hoping kula. Syukur lek neng pedalangan niku tak matur karo buka prodi karo Pak Kajur. Lek Niken mlebet mriki sing nyekel kula piyambak. Dadi engko dosene aku dhewe Nduk ngono kuwi. Ngono. Terus sekolahe privat engko cah loro tok ning ruangan. Ayo ngono kuwi. Bentang masuk ngono ilmune bentang pinter ngono lho maksudnya. Oh ngoten, Pak. Iya ngono kuwi. Biasane lek karo wong akeh lek kurang fokus ngono kuwi. Ngono. Engko lek kowe pengen apa mata kuliah tembang ya karo Pak Cahyo. Ngono kuwi. Engko mata kuliah metode apa jenenge penelitian ya karo Pak Cahyo. Engko apa jenenge kuliah babakan kritik seni engko ya karo Pak Cahyo. Terus ilmu pedalangan karo Pak Cahyo. Sabetan awake dhewe ya iso sabetan dhewe. Ha ngono kuwi. Tegese tak ajari sabetan ngono lho. Oh nggih. Ngono kuwi. Riyen pun nate jenengan ajari to, Pak? Wis sik kelingan ra tak ajari ngene. Nggih tasik to, Pak. Syukur. Jajal aku pengen roh rene aku tak nguyuh diluk Kula sing genteni jenengan. Heeh, kene. Jenengan saestu niki. Terus Kula tenan. dadi dalange. Dalang. Ayo. Oke, nggih. Kene. Aku malah seneng. Ya Coba. coba kaya apa. Ayo pergi. Hah? Dalang kon pergi ora. Loh, kan sing dadi dalang aku, Pak. Ya kowe ngangge mic apa kok mic kowe? Ya mik niki to, Pak. Kuwi ra iso dingenekne kaya aku. Saged. Aku ora iso ngono ya. Piye to? Nek kan iso ora ngangge cantolan mic kok semak tablet ngono kuwi. Ayo. Kene kan. Wah, jan. Cahayu rong Kula salaman. ndamel niki riyen. Karo sapa ki mau rene? Kalih Mas, kalih Mbak. Oh ya, karo Mas karo Mbak. Wih. Niken Salindri, jurusan pedalangan solek. Terus wisuda no jenenge dengan wisudawati Niken Salindri, sarjana seni. Sarni. Wah, alon-alon kan. Lah wong wedoke pancen lek ngeprak iso bantere kaya ngono mergo renek alang-alange. Ayo. Lah wong lanang iso mak tus. Iki napa, Pak? Undi-undi. Kena cempala ngono kok ya. Nggih. Ngapa? Ngeleki, Pak. Mulai apa? Ayo. Ngeten iki ngethuke ping pinten, Pak? Ping 5. Dadi ngene, Nduk. Rungokno sik ya, gatekne ya. Samaan. Kula nuwun. Nggih. Ha iya. Ngono kuwi ping 5. Ping 5. Pancasila ya 5, rukun Islam ya 5. Mula dok. Dok. Ngono kuwi. Nggih. Bismillah. Aja banter-banter ndak dikira dandani lawang. Lah terus lek bar ngeten iki terus pripun, Pak? Omong, lek wis dok omong kae. Ngomong. Heeh, ndang. Ba. Carane nyekel cempala iki, Pak? Hah? Iki lek anek lengkae ning kene iki to. Lah iki terus drijimu lebokno rene. Oh, Mulai pengalaman iso-iso nyekel dhewe kowe. Oh, nggih, Pak. Ngono kuwi. Oke, siap-siap. Ayo omong bebas. Arepe matur karo Pak Lurah Wengkal boleh.
arep menyapa penonton boleh, arepe nembang dhewe ya boleh. Ngono kuwi. Suluk sik gak oleh, Pak. Iso ya suluk. Ya saged to, Pak. Wah, aja ya apa. Ndodok riyen, Pak. Heeh no. Dok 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 dok. Suluk napa nggih, Pak? Enake, Pak. Pokoke golek suluk sing gedhi ne pokoke. Ya suluk apa arepe kuku sing tupa gemelun boleh. Isine kang gara-gara itu, Pak. Oh, songo kuwi, songo. Ya, oke. Isine kang gara-gara. Isine kang gara-gara. Para penonton tepuk tangan untuk Niken Salindri. Ya. Bumi langit gonjang ganjing. Para bekang kang pratala. Lindu ping pitu sahari. Amap kang jalan idi. Pati hambantusi. Serna larut. Terus apa malih, Pak? Katrajangkang Katrajangkang goro-goro. gara-gara. Awakmu nek iso suluk. Tau kenal dalang sapa iso suluk barang ngene. Akbar, Pak. Ngaku. Nggih mboten anu, Pak. Napa kan anu to, ayah kula kan nggih dalang to, Pak. Oh iya Niku iya. kan iya. sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. Oh iya nggih, Pak Supono, Pak Degleng ora. Nggih. Dah, namine emang Pak Degleng Gonto Supono kok. Lah ya aja Pak Degleng tokno aja, Pak Gondo Supono alias Degleng ngono nggih. Ngono ya omong. Petruk ya omong karo Petruke Gareng. pundi niki Petruk? Heh? Iki Petruk Gareng Bagong. Kudu iki menduan iki gedang goreng kaya. Sing cilik iki Gareng kae dhuwur Petruk iki Edi. Ah iya ya. Nah, Bagong. Nah, yo. Gong. Ana apa, Reng? Nah, ya. Dina iki awak dhewe merdika. Wayahe awak dhewe iki suka parisuka. Wah. Ngenekne tetembangan sing kepenak. Enek bintang tamune ana Lucy Brahman. Wah. Ugi Cahya Kuntadi. Hei. Aku ki gurune dalang ora melu-melu. Ya ora iso, Pak, ning kene dalange aku. Jenengan teng mriko, Pak. Hah? Jenengan teng mriko. Wegah aku nang kono. Aja. Jenengan manut kula napa mboten? Kula Enggak. dalange lho niki. Aku manut sing nanggap ya aku. Kowe ora ngerti aku ibar diprotes karo wong pirang-pirang. Dateng napa? Apa kurang sugih, apa kurang kondang, apa omahe kurang gedhe, dalang dadak ngadeg barang. Bar kuwi ora wani ngadeg aku. Sing tukang ngedeg Ibu Kesi kuwi lho. Ngetekne napa, Pak? Ngedekne cempala kuwi lho sing muni kuwi lho. Ayo, yo. Terus omong apa? Nggih. Niki kan kula dados dalang. Kula nyuwun tetembangan mawon sing alus-alus riyen. Nah, Niki kersane di nyanyekne di tembangne kalih Sinten? Bulusi. wah. Nggih, monggo Bulusi diaturaken. Lemu nyeluk ora niki. penak iso bulusi lho. Bulusi ora bulusi ora. Saanane, Pak. Oh iya weh, manut saiki. Monggo Bulus. Piye anakmu piye iki, Bu? Ajan bocah merojol kok ngendi barang-barang. Jumeneng, Bu. Nah, Nggih. Alah, jumeneng barang. Nggih, Nake. Niki enten yatra dap. Enten Kae. titipan yatra. kuwi ngisor rokok iki lho anek. Nah, niki. Niki. Niki kenapa nih? Niki titipan saking Ki Cahya Kuntadi damel anu jenengan kenembang wau.
Oh, nggih Mas Nggih. Petro. Sing halus-halus riyen nggih, Bu. Kula nyuwun anu. Lek alus sih lungguh. Tapi kula njaluke jumeneng. Oh, junemeng. Ya. Jan. Iki atrane Bu Bulusi, Bulus. Jan terang. Ngono ijan lho. Suwi ra ketemu mangan ngalem ya njaluk kon dulang. Jan koyo cah cilik tenan. Kok angel men ra iso, Mas. Mas lho adalah. Apa? Tak Ah, temani. kuwi. Wis kene. Matur suwun nggih. Angel to, dalang angel to. Angel. Angel. Nggih. Iki misalkan kula Mas Petro duete kali Sindan kondang niken salindri parang Mas Gareng. Niki kan salindri tasik pipis wau. Oh, pipis ta. Nggih. Nggih. Jenengan riyen mawon jineman Mangkupuro nggih. Weh, Aku tak kok sapa eneng jineman Mangkupura. Nggih, monggo merdika mawon. Monggo, Bu. Bawa. Kula pengen ngerti swanten jenengan lek bawa. Lah mau pranyuwara mbok kira Sindan bisu. Wau, Nggih, Mas Gareng, Mas Petro. Bu iki. Oh ya, Bu. Heeh. Bu Bugar. Kok bugar? Bugareng kok. Nggih, Bu Gareng, Bu Pet kalih Bugong. Nggih. Niki Bawi, Nggih, Bawi. damel Bawi. Nggih, Bawi. Nggih. Mbak Banyuwangen lah aku dadi penonton usul. Banyuwangen. Penyumping ki ora melok ngomong lho, Pak. Sapa omong penyumping kuwi panggang ngabani ae. Mancing ngono lho maksude ora. Ayo, Bu. Monggo. Nggih. Nggih, kula. Terus request Mirengake, nggih. Banyuwangi Mas Petro, nggih. Mambiat mek. Yo, sindene bawa ngombe kopi. Enak men. Cepane akeh ya, Pak. Oh iya sajene komplit kuwi. Betah jenengan mriki. Heeh, iku turah akeh tak go mulih. Ayo. Mambiat mayat Belambiangan. Dalang kocok. Ngene iki sindanmu pre langsung lara stroke lo mulih kok iso. Semangat, Bu. Lek ngeprak buanter tenan lek pas iki. Buanter kayak presiden. Kupingku nganti nging ngono lho. Ayo. Sindan umur 85 bar digetak dalang kok langsung mlakune ngene. Adi sare mawon nggih, Bu. Nggih. Lah niki semangat 45. Semakin malam harus semakin semangat, Bu. Oh. Nggih, Bu, kula dereng budhak, Bu. Yo. Ayo, Bu, monggo. Nggih, mengke Asuhan. Hehehe, kok asu suarane. Mboten damel suarane. Duwen nggih, Bu? Mboten pun jenengan mawon, monggo. Mas Nopal, kendangane nggih, Mas, sing penak. Nggih. Cakno. Suarane gendeng Sik, Bu. Iki wayang kituke napa mboten, Pak? Kituke napa mboten? Wis pokoke sak tutuke liyane iki wis to, bebas. Oke. Hmm. Iki tambah-tambahan, Ibu. Oh iya. Iki kok kaya pelawak. Ki mung sing duet karo awakmu Lintang Asmara mau lho. Bu nyuwun pangapunten Bu Dalang. Niki niku anu kan lagune Banyuwangi Genjlengan. Lah niki kedaden wonten sing jenggleng. Oh nggih, kula jengleng Mas Petro. keng mriki. Keng mriki napa anu? Keng mriki lho, alah. Napa lanang tenan? Niki keng Oh, mriki. oh, nggih, mboten apa. Nggih. Monggo. Gendeng belambiangan nyaram biai jenengan apa Bu? Nuswantara
langsung vertigo. Semangat. Dahange kusuk. Lanjut. Bianyu wangi kulan kenang wetan sagara. Oh, dalange celutak ora. Gareng areng nguyuhi dalang. Ayo. Pak Toling kok diuyuhi ora entuk. Pak Toling kok diuyuhi. Nggih. Lar lan kedal ala sangkar. Ayo Mas. Hei lar lan kedal ala sangkar. Nagen-nagen iya. Wes ketoke suwi-suwi wayangku ajur tenan musuh iki. Lah los Pak, los. Lagi wis kanggo awakmu wis bebas yo wis kono ora. Niki mboten genten Mas Bagong sing jenggleng. Bagonge turu. Bagong tangekno to, Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Oke, oke. Bagongnya masa bindeng ngono. Pilek lagi ya. Bagonge separuh sumbing. Mak Bagong mak ning jenggleng. Lah separuh sumbing iki piye? Suarane piye? Nyemeng no. Iki nyemeng oh ini. Nyemeng nyemana nyo. Ya. Ya ayo muluk nih. Ayo. Ayo. Ido. Main Nyui. aku nek nuwi ora enak-enak no. Wingi mongoke ngonyang nyemang ngono. Wis nyemang yang apik banyu mangeng ngono. Lah iya kuwi sumbing jejer Ngamartana piye lho kaya. Adikku ni ngono wae opo. Niki nyanyine nggih mindeng. Ora nganggo. Hang kalimya balabiangan hei belambangan bagong enak-enak belambangan ger mumbul gong Ndolot. Lihat. Ya mlebu kotak, Pak. Hah? Mlebu kotak. Heeh, mlebu kathok. Ayo. kok malih mari mboten miteng. Iki iki mau sing ngomong Petruk ae. Sing pindeng Bagong iki mau. Lanjutin apa, Bu? Terus Lanjutin apa? niki dereng sampe. Tasik tekno. Oh, nggih. Monggo Bagong yo iso nyanyi. Piye monggo suarane Bagong ya napa? Lilike miye lilike? Anu belambangan Nyak non berarti ngrusak lagu ngono kuwi. Ayo. lho ya kan ngladeni Bagong iki ya. Ora Bagong tak pateni. Gumyalare Taman Sari Nuswantara Taman
Cahya. Ben muni sik terus ganti lagian. Muni napa ne? Bokonge muni. Ya lagune muni sik. Oh, terus adik gantian. Oh, ngoten. Ngono. Oke. Dadi enek suasanane sik. Ayo Cakno. Gelalit napa gerejakan? Gerajakan. Nantang. Nonton. Ayo. Ya. Oke. Yuk. Kerajakan Banyuwangi raimo bengi sing tau sepi lanang wadon hanekani Sir-sir nang kendangan kandeng asih yang nyobain. Hey, ayo.
Cara lawasan dhisik sadurunge ngaturi genduk Niken karo genduk Lucy. Ayo. Tak anggap cah loro anak-anakku kabeh, genduk Niken karo genduk Lucy. Ayo. Ayo Mbak Triastuti. Monggo Cak, instro rumiyin. Yo, hela, helo. Dados. Ela, ela, biyen kowe
Tutik. Terima kasih Pak Yoyo. Luar biasa. Ya, selamat pagi Pak Yoyo. Elok tenan. Iya, semangat Angger arepe Pak Yoyo. nembang ngarepe kei hah ngono sik. Itu kan ciri khas saya. Semelangku lek pas mulai tanggapan piye kabare sae hah. Ah, bapak iso bunder-bunder ayo. Nggih. Sehat ati? Hah, sehat Mas. Alhamdulillah sehat selalu. Nggih. Anak-anake lah ya sami sukses di sekolah. Iya, sukses alhamdulillah berkat doa saya. Loh, saya ini ibu yang sangat solehah loh untuk anak-anak saya. Doa saya tuh tembus langit ke-7. Wah iya. Iya. Tembus langit 7 bablah ning neraka jahanam. Ayo, aku ngono iki ditiru karo mahasiswaku lho. Saiki mahasiswa anggere patetan hastrin sritinon hing pasewakan hanjrah. Ayo. Ayo usume ngangge ha saiki. Hasritinon ngono ya. Haleng-leng ayo. Hamiat ayo nggih. Ela-ela terus. Ya, karyanipun Bapak Tet Sutejo. Nggih. Jadi sak bisa-bisa mung dileke karo Cak Bagus, gandeng kita menggunakan karya-karya orang lain untuk menghargai karya tersebut, diatur iki karyane iki ngono. Tet Sutejo. Ayo. Yen lagu gandrung iki wek sapa kae? Kae Pak Anjarani. Waduh elok nggih. Iso kanca-kanca. Turah iso lek guru ngono kuwi ae. Pokoke angger kok jaluki bangsa lawas-lawas. Kanca-kanca iki laire udakara taun 1876. Lek sepo-sepo ora. Sing putri sapa-sapa kena coba ya gandrung ya karo ngendudhahi mutiara mumpung sawane nganjuk. Ya, gandrung iki wek sapa? Ayo coba. Triya pendemunge mumpung jotos-jotos iki. Jotos raine. Tegese lendemungi bergas tegas, penuh dengan stamina lho. Ayo. Senengane karo kanca kaya. Tapi lek kangen-kangen lek petuk ya pas ngene iki. Wong sesuk do ning kantore dhewe-dhewe. Gawanane pulpen karo do ngetik ning ngarep komputer. Ayo, Pak Heru ya Mbak pengendang jos kaya ngono ngedep komputer gak SPJ. Ayo. Monggo diaturake gandrung karya Pak Anjarani langkung rumiyin, putrine sinten jenengan pilih piyambak, jenengan tuding piyambak utawi jenengan sarirani piyambak. Yuk. Mestine ana sing duwe. Mestine ana sing duwe. Mestine ana sing duwe. Mestine ana sing sing metutuk yen duweku. Iki piye wek sapa kan mestine ana sing duwe mah. Iki piye
Bek sapa? Tan. Iki bek sapa? Tan. Iki bek sapa? Iki piye? Bek sapa? Lintang, lintang apa ya? Mestine ana sing duwe ya Mas. Iki piye? Bek sapa? Tan. Lintang. Mestine ana sing Iki duwe bek sapa? Lintang apa ya? Oleh Pak Peloteng. Iki bek sapa? Iki lho laran. Iki lho. Iki bek sapa? Tang lintang. Pun Pak, pun. Bengok kaya ning lapangan ora. Wah, apik temenanan iki. Ayo ngono kuwi. Toh. Ah, seneng banget aku. Seneng. Para nyata. Ayo.